kan ayon panjang penyang dewi mama mati ngobut jadi ngobut penong odu tanik prabu jiko sarung ngasih betul jona lalu takkan dimakan ke dino lalu lalu buroyok dewi kembali orang berwarna yang mati di ulang kelara langsung orang campur buat yang mau putro-putro kan kamu yang mengari Allah, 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 Allah buat nanti tak, buat nanti tak buku karam PTW lah ayo diwong ponorongko deh ayo nono kelidat deng mati si ngomong bangal kaning hati kocong maju cici maju bareng orang bakal tinggal belakang jelong lai lo lo Jaya kami warong anggo ulus kang cembang soko iko kahayangan tunguro neng arca warung dasar jaya kami warong turun ing dewa seneng topo broto kula ramu kalau bukan tadi pamitane bakal dari sembahtane ing dino iki derek deh patih si ngokong bang tumujuan yang ngelalatan mati patih peti Saurah!
apa kowe? Surah
Batang Roh. Thank you.
Ngeden gluko sampai loro iki. Iki pesangonku mawar kuning kang kudu sumendi Rinoce
Mau tak sanggup
Terima kasih.
ati kancamu. Aku iki jane isih tresno, seprene ra ono wong liya, nanging sliramu saiki